Ayo kanggo motor sebelah. Motor sebelah. Kanggo wong Malang Sari. Semoga terhibur selalu. Ayo kanggo mimine ayu. Mimine ayu. Wong sing paling ora. Mimine ayu. Ayo kanggo bapak kunci, ibu kunci, bapakku bilang sari, Kanggo pemuda-pemuda Malang ibu Sari. kune. Ayo bapakku. Mula anak lanane status demenan najan anak sing duwe Ayo pimpinane Nokida, mama duwe bibe duwe. nok nok pak ikwa nok ikwa Anak nok ikwa support. nok ikwa nok ikwa Aduh, orang siapa ini Cak? Siapa sih siapa? kaya motor Wahyu pun. Oh, Mas Wahyu. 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 Ayo Mas Wahyu. Ayo. Nokia. Kira. Nokia mesti ngaran Ini. Nokia mesti Ayo ngaran Mas Wahyu. Nokia mesti ngaran Orang ditok nak kabe senang Wahyu. Bapakku beserta ibuku bilang sari. Bapak Lurah. Demi hubungan jaga kesetiaan ana wong dolan mung cuma tekan lawan karena kula Ayo kanggo personil One Studio di lagi live streaming bersama bintang Ratu Sentra. Nang Wahyu. Senajan marek kula wis duwe merek dicap padane kadurung ana sing duwene Mas rokok ya Mas Awas. Ibu dan bulan pengen lengkap surate anak buku Rokok ya Mas. Punten. Nok iem sing sayang sing anane Ide. Nok mama Rizka sayang mama Rizka sing emang ayo sayang anggo sapa mama Oji mama Oji mama Oji mama Oji mama Oji ayo anggo sapa sayang mama Payen mama Payen Payen Ayo mama Payen sabar kita kurang apa sabar deh. Ibune Wulan, Ibune Wulan, Ibune Wulan, Ibune Wulan. Ide. Nok iya mas sayang Nok iya mas sayang anak sing dolan mung cuma Ayo Ibune Wulan. mama Ini siapa deh? Ayo deh, siapa deh? Nokiwa. Mama Rita Mama Rita Mama Ayo Rita Ibune Wulan. Mama Rita Mama Rita Mama Rita senajan marek Bintang Ratu. kula wis duwe merek nok iya dicap padane nok iya melangkah sing duwe karena nok iya wong ayu paling sayang nok mudi sayang Ausi. ana buku nikah yang molok mudi nok mudi nok Ayo, mudi nok mudi Ibunda nok mudi Wulan. nok mudi kayak Ibune motor Wulan. sebelah Ibune Wulan. Ora Ibu lain ajak pas perep deh. Ibune Wulan. Ide. anak STN alaka buku nikahe Menek ini. nok ikwa nok Ayo. ikwa saya Ayo aja celingan nok pilih kok. ikwa saya Siapa? nok ikwa Mama Oji. Nok Mama Ayo, Oji. Mama nok iem Oji. nok iem Mama Oji. nok
Nokia, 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 ajak kerep Nokia, Nokia, ajak kerep Nokia, Nokia, pemuda kemplung, pemuda kemplung, pemuda kemplung, pemuda kemplung, pemuda kemplung. Ini siapa? Nokayu, Mama Anit, Layu, Mama Anet, Mama Anet, Mama senajan Anet, mar Mama Anet, bulan, Mama Anet, ibune bulan, Mama ibune Anet, bulan, Mama Anet, wong paling pemuda kemplung, emane saya, pemuda kemplung, pemuda mamae kemplung, Ajis, pemuda kemplung. wong paling Asik. saya, Dikejar bintang ratu. mamane Ajis, anak bubun, Aerul, mamae Ajis, Aerul, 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 motor sebelah. Nawahyo. Lengkap nok ikwa nok babiong sayang Asik. abeong paling eman mabeong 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 Mama Anet. papai Ajis sayang Asik. papane Ajis Ayo Mama papane Anet. Ajis Bos papane sayur, Ajis bos sayur, bos sayur, kayak bos motor sayur, sebelah bos sayur. ora lengkap Asik, bos sayur. mung anak STNK Amuja, Amudi, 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 Nokikwa, Amudi, Nokikwa, Amudi. Nokikwa, Amudi. Nokikwa.